Pak Banti rawani juga ya. Koyo-koyo nyawa awake dhewe ngono wae. Iya. Datengane sport iki. Rowane. Ono yo kalah lho. Lah aku sing Inggris itu. Lian-lian. Kalane go try digawe wani. Panen galek iki. Orang. Yo, iki apa nyuk pesan Pak. Gua try bojone lan omahe gawe. Tak kro nyabol, tak kok dalan salam buka ono urung liwat arep beli desa aku. Tak kawe. Pasti ge, jan di parang. Turu. Nah. Kok ora nyang? Nyadel Agung. Jogo. Jogo. Pedan. Kecak delok wedhus nang anu panggung rejo kono. Karo sapa? Lah piro, Kang? Karo anu wong. Lah piro? Betul 1000 ne ora? Ih, leh, ya. Kaane lho. Ah. Ya. 500 oleh. Kenangan-kenangan sate tu, 10 tahun dibuka orang enggak hilang. Alah, telanes gak masuk dah. Jadi mesti DJ tuh kayak gue. Yo, kami lepas di mambu ya. Yo, toh.